Iki aku teko ngarit. Iki kok siji, terus loro. Iki mburine lur. Telu. Iki samping, telu papat. 5 punjul ngarep lur. Punjul ngarep iki sekitar setengah bental lur. Gampange nggo 5 punjul. Tapi niku ana ndek ngarep kono, ndek depane gerbang kono, iku engko tak tambahi sak bental lur. Iki let ndek kene kate nggawa langsung 6. Engko neraki jeruk iki kabeh lur. Sakaken jeruke cekne ben aman, are tak tambahi ana ndek depane gerbang kono. Ya wis ngono ae lur ya. Salam sehat, engko tak tayangno neh lur.